Ayo persiapan, Pak. Eh? Apa iki, Pak? Proyektor, Pak. Oh, cakap proyektor. Ya kok menawa nek tanggapan proyektor barang. Iki proyektor piro? Loro panjang loro iki. Loro ya, sip. Wes, ndang sugih iki. Hitungane terus piye nang iki, Lur? Mbok iki sambatan ya wes. Ya ngene ae jole-jole, Pak, ngono wes. Santai ae. Gusti Allah sing bales. Halo Bang Sudo, ayo saya lebak nang kabeh. Lha iki opo ae sing pegawane iki? Iki ulo, Pak. Ajeng sulapan. Sulapan. Ning kene Pak Yudi iki, sulapan mrene Pak Yudi njaluk. Kamera loro, iki kam, iki proyektor, iki laptop. Iki laptop regol jutaan. Woy. Jutaan. Ada ra umutuk. Iki kamera. Oh, kamera. Ini biyane. Iki proyektor, proyektor loro. Nggo jaketane wedi adem, Pak? Dih, Pak. Ya teman. Eh Pak segala alat kami ini. Mobil cari mobil lah dari kau nenek ki piye ki. Kesana mobilnya pora lagi. Nenek gila pak. Ki mobil lagi. Di sini orang ini tas. Alat tas eh. Berdoa Pak. Golek mboke menir iki. Mbok menawa berdoa gak mumet belas tenanan ora. Ora Pak, tak diri cucu dumiri. Karep ngene dhewe lan wis. Kok ngene piye, Mek? Eh, kok ngene piye kowe? Enak. Anduri cucu lemu-lemu. Arane tikose. Arane tikose. Nang omah. Bedone nongkrong-nongkrong. Ole. Si pelesan motor-motor. Ini naik tinggi. Tak. Hei, pas, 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 pas apa nih? Ramai. Di berapa lagi? Hai. Ini berapa yang berapa? Ini jen. Ini loro ini ane. Pak Sis? Loro, Mali. Loro. Priyono? Alim, Alim ya, di Tata. Halo, Bos. Halo, halo, oke, Pak. Tengos. Pangkling aku. Kurang loro. Celak ya, Pak. Podewa apa ya, podo mangan ini. Dianto ini, tapi mangan, Pak. Nek lanjut.
aku yang nganu imam ke lo kok neng itu enak tak genting enak jari ini tanahku kayak kunusul ngono imam pointer itu hey, kutian apa kureh ha? Sedang mana? Saya saku ngengei lo. Parek nolek ya. Nyegon-nyegon ini kaliran yang dalan ini ngeblat. Oh, mana ya? Ini bawa yang piro enggak? Pindu. Pindu, langit pindu dua kali. Kemindu. Kok ben nang kok malas yang aneh. Nek kaparan tipe ora kak YouTube ten kon. Nang YouTube ya. Tahu gak ana. Iki mas ya. Apa ini berupa tengah hadiah minum? Hah? Kamu sih? Hadiah ini hadiah rasa tuku. Hadiah apa? Hadiah kok PTPN. Mas Pita itu orang bagian loh Pita. Ini bagianmu ibu dulu ya?